Masih. Tengarepe bapak. Alah santai. Sisine. Mboten sah ngagem busana kaya ngoten. Tak ganti sik. Aku njuk ngapura ya, mboten napa-napa. Aku karo kowe sayang. Luput pisan kena pisan. Yen gampang luwih gampang. Nyun sewu sinuwun menika nyun sewu menawi ngresiki waja menika agem menapa. Akarang wong desa ya mung nganggo bata. Sapunika dados Nalindra ya kedamawi nyun sewu ingkang langkung sae. Apa? Hah? Sing apik apa sing ngarang dhewe? Pertama, lho. Ngresiki waja nganggo pertama. Maksudnya digebek sik. Terus tekan ndi mau? Tekan ndi Diajeng Sariwati? Sariwati, kula piyambak mboten mangertos. Luput pisan, luput pisan. Wah, kelangane kok. Wong yo ora iso nembange kok. Luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel langkung tan kena tinumbas arta lara ning lara narakaya batu-batu wong kang landang uyung mangan ratoyan rajena dolan nang weteng lara mong kudu weruh weteng ati do kusuma asu ayu balong janur kowe usada wong kang nanda apik gugur gunung Sariwati namung kula nderek batu-batu kula nyuwun pangapunten sinuwun menika sajaipun wonten tamu lho ora met pasang kaliman tabek sapa tamu wani wis jaya wah mula kok ora ana kabar wer kowe wis mukti cah bagus kowe wis mukti adikku adi apa gong apa boten iki terbabar pisan boten wonten pekabaran Mas sampeyan mus mukti kawibawa kagem busana kados mekaten Mas Bagong kula ingkang garwa Mas Bagong bocah-bocah piye agem banget manungsa rata batu-batu sampe ngatur-ngatur Mas Bagong Mas Bagong sampeyan kok lali karo sumpah sampeyan. Kowe kensingan apa, Wer? Aku kakangmu Gareng. Aku kakangmu Petruk Lugong sing kok nunggu bojomu kowe golek gawean. Saiki bareng kowe dadi ratu, kowe mukti kok kowe lali karo bojomu. Ban, kula suliyem. Kula bojo sampeyan, Mas. Piye? Muni kepiye kowe? Hah? Aku ki ratu, Bagong sapa? Bagong wis almarhum. Ora ana Bagong. Sing ana Prabu Selagumala. Sampeyan Mas Bagong, kowe ora pikan tak keprok watu jasmu kowe kepas. Ayo, Tru. Atau
ngapunten. Mboten nginten babar pisan kula nyuwun pangapunten. Samenika kula nyuwun pirsa dhateng panjenengan. Ngapa Sariwati? Panjenengan tasih legan menapa sampun kagungan garwa? Yen menek gampang ya gampang, yen gampang luwih gampang ya ben. Ning kula nyuwun pirsa panjenengan menika sampun kagungan garwa menapa tasih legan? Ayo. Kanca. Batu-batu pas kula mboten betaken gugur gunung, kuwi tembang penuh gotong royong lho. Wong padake regul. Ha ha. Ha ha. Rama Semar. Iki rak suliem to? Nggih. Ngopo gareng barang kok nangis Petruk kok nangis? Ngaturaken ketiwasan, Pak. Nalika semanten kula niliki Bagong teng griya. Bagong niku arep kelalu merga kahanan uripe. Bagong wis mala bojone merga keluputan terus Bagong eling sadar nek apa sing ditindakake niku kleru. Iso. Bagong terus lunga titip bojone kalih kula kalih Petruk. Reng nek aku ora bali 3 dina getine 7 dina aku mati nang dalan Kaliren. Nek aku engko mukti kowe tak kabari. Aku lho nggih weling kalih Bagong, Gong aja lali karo bojomu lho. Ora, pokoke sumpah demi Tuhan aku mesti nek mukti bali. Bagong saniki wis dadi ratu. Mbah saka jalane saka napa ning nganggo sandangan Nalendra jenenge Prabu sinten wau Suragupala. Heeh. Gandrung karo wong wedok lagi do roman. Dumadakan bojone teka, bojone diantemi, ngaku nek udu bojone. Bagong ora ngaku nek Suliem adi kula niki bojone. Wah, kepanjingan apa kae? Sing matane kira kuwi ngene. Marahi pacarku Sariwati marah. Nesu karo aku. Dikira aku wis duwe bojo. Kowe sing dadi sebabe. Sing mirunge dayane. Catut matane. Oh, kejem banget ya, Tru. Aku dadi malik tinggal kaya ngono ya. Iso wae iki. Hah? Iki sing ngarep ki nek dikai bathok kaya bulus lho iki. Sira iso ndelam-ndelum. Kowe kok dadi kaya ngono iki ngapa to, Dole? Apa merga nggonmu saka prihatin sing banget tumuli kowe entuk kanugrahan dadi wong mukti, dadi wong cukup, wekasan iso malikke. Pamikirmu kowe dadi wong sing uraan, dadi wong sing angkara murka. Aja ngono ya, Bagong. Bagong sapa? Ngawur. Suragupala. Lairku siji Sura. Nang isor Gupala. Mula jenengku Suragupala. Lah ku lair nang ngarep SMKI. Karo wong kira karo wong irunge doe. Karo jenenge Suliem, wong lemu banget. Asli wong lemu. Gedhe tenan wonge. Saya saiki meteng. Wah! Gemblem. Nek cara kendang ya kendang bem. Hai. Tung gemblem. Sawise aku isih turu nang Prabu Begawan Wisrawa. Aku isih eyang buyutku ki Prabu Sumali. Mali kemali ngono. Pak, mbok tambanono, Pak. Kowe ketoke wong edan ning jahat banget iki. Sing ngomong nek Prabu Suragupala ki trahe Begawan Wisrawa ki sapa? Nek ngono kowe Sure Dasamuka. Ha kae eyang. Lho. Sapa-sapa kok eyang? Ayo, areng apa kowe? Aku nek digdaya ya digdaya. Aku kekasih Sang Hyang Bathara Wenang.
Kelangenane Sangase Prana. Ya Sangase Prana ya asih bakule lotek. Saedian ora. Hah, arep apa? Ngopo Mir? Kok Mir? Ayo kowe, kafokmu kapan kowe? Tepung ta? Ora iso. Aku nggon aku ki nek kata-kata terakhir ki mesti tambahi Mir. Arep nanti Mir ngono kuwi. Kuwi kata-kata terakhir nek cara bantur iya J ngono kuwi. Lah J-ne iku nek cara nggon aku Mir. Ayo jajan Mir, ngono kuwi meng kata-kata dialog adat budaya. Pancayo terus, yo. Piye? Padake becak aku. Arep tak pancal ki sing numpak sapa? Ora macem-macem kowe. Kocap kacarita. Salebeting Prabu Suragupala. Nalika semanten duka yasinipe panandene iki Lurah Semar katingal komat kamit tutukipun angrangepal daya pangruwatan nenggih kulha balik caraka balik den tamakaken dening Ki Lurah Semar wonten dadaning Sang Suragupala. Oncat digya kala Suragupala ingkang suwur batan sukma kemanjing angganing Ki Lurah Bagong. Ayo kowe kelingan ora saiki karo aku. Bapak iki. Kae gareng kae? Heeh. Petro. Bojoku nang ndi, Tru? Ayo. Tak koske nggonanmu mesti. Kowe ora kelingan lakon sing kelakon apa? Ora. Ki aku mau goleki karo bojomu. Kowe iki wis mukti lho sandhanganmu kaya ngono kuwi. Wah. Aku dadi apa mau? Dadi ratu. Neng Tunjung Kencana Prabu Suragupala. Kowe kang slupan sukmaning Prabu Suragupala sing tok pateni sajake. Kowe gandrung karo wong wedok, kowe sumpah karo wong wedok nek rung di bojo. Suliem adiku teka ngambruk neng pangkonmu tok tonyo bathuke. Weh lah. Aku nono ping pindho karo bojoku, Tru. Endi Suliem? Endi Suliem, Tru? Aduh. Kowe tak tono ping 3 ya, Suliem. Nggih. Wingi nggon mata karo nggon bathuk iki mau kena nggon apa? Niki wau nggon irung. Mimisen ora? Mboten. Nyobat mimisen. Pancen setan kok Bagong kira. Mari ta, Yem? Mari. Wong iki marine gampang kok. Kene. Masuk. Teng arepe bapak. Alah santai. Sisine. Mboten sah ngagem busana kaya ngoten. Tak ganti sik. Aku njuk ngapura ya, Yam. Mboten napa-napa. Aku karo kowe sayang. Bagong, Ayo. Wong tua kok ora dikeki. Wong edan. Aku njaluk ngapura. Pak, aku njaluk ngapura, Pak. Nek ora tak ruwat, ora rampung-rampung wis tak kan. Yes. Sah. Nek ra saka daya pangruwatanku ora bakal rampung tak kandhani.